layar. Loh. Lalu bedanya pecah turut kene emang. Anda yo mek golek foto karo video iki mah lho. Ngene iki ragate juta-jutaan. Loh. Ya toh. Iki mek mubeng golek foto karo video iki andaran. Bar ngene ya mulih nek wis kemringet ning awak. Khusus golek foto karo video iki. Gadget batal itu sur. Wis mubeng tembus oleh foto karo video kayak lagi mulai sekiranya ning awak wis ora tek betah karo panas kok kloso yo pintunya ngontrak rokok selawase mak dunia serasa milik berdua yo pintunya ngontrak iya dolan iki aja mek lokal Kampak Munjungan Prigi yo pisan-pisan yo ongak-ongak yang Pacitan Mas De sepisan tok iki lho ya mek golek foto karo video iki mangane ning tujuan lho. Ragate jutaan. Ngene ragate jutaan. Ayo coba tak kira video.